Sugeng dalu Dek Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula rembakan kali Pak Lurah. Terus ini kesini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipura. Ngadipura. Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dek? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang Entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga Ndang meteng. oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Wah, iso jeluntrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa yaitu Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko. Mana Pak Eko? Ngacung Pak Eko. Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya ya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh ya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran mingga-minggi nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Wah, iya. Masa munggah panggung ram. Gitu, Pak. Ram jaluk request maksudnya, Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman nah. Kok gur util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Ndak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ngene orangnya kok kimpenan neh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenan neh luar biasa. Salim dulu. Wis kalih dilaki piye? Lipstiknya iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilaki nganti ilang delakan tugel gulumu. Iya. Elek ya. Totoane nyowo lho Dek Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombo. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, seteteki gede. Terus piye? Lek ambo berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok kuwi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki Pak Dalang Rebu Sinden kok iki. Kok duduke berarti duwe neh. Dalang kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, Oh, terus iki hilse ngene iki arep tak gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jinjit ngarep. Wis kita go mulai ya.
Loh, kuwi paitanku wae ngawur ae. Ya wis cium sik, cium sik. Kok iso wayange. Luar biasa. Iki besok nek besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok siang apa alhamdulillah malam? enggak ada. Oh, nggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok Tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesuk aku yo ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Duh. Iya pantai pacar ki Tulungagung. termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh. Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Kuda, pantai kuda. Oh, pantai kuda. Kuda. Ikut. Kuda. Kuda. Heeh, jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Ikut muga. Ikut. Ruang saku kok luar Iya. biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, Di pangku. Ya wes di pangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Heeh. Sampean ora ketang sithik ae, ora ketang sithik njajal ndalang ngene kene, Dik. Dalang to? Heeh. Lek trimo dalang yo kecil to, bar abar ki kok Mas. Abar iki kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono, Pak iya, Dalang iya. karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukana sik sing lho. Sing endi? Songo sing isine Kang. Lho. Hah? Sulukana ku lho slendro, Mbah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang dong. Oh, duduk sini to. Ojo. Sini loh, sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganasnya loh. Ah, situ madep sana no. Anu to, Bapak ingin to. Madep sana. Siden tak. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, Dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para bekang kang pratala lindu ping 7 sehari umap kang jalan idi pati hambantusi sirna larut terus pene Mas Apik nana-nanamu. nano Ya Sal ya, ki engko sampean dan nyapa tidak nyedit-nyedit barangnya. lah ini lho ben Oh, iya. cecek Aku tak ngendang, heeh ya toh. Tak Terus? ngendang, engko iringane muni. Nek Hah? wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. oh ngono Ya. terus aku sing tak tokne apa Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya. Iringan sik ngetokne nek iringane mandek sampean omong-omongan. oh iya Sembarang wis bahas apa wis sembarang. Oke. iya Heeh. Kok iku oh iya. anu iki ndek enek anu to Yo tak pasang nih. oh, iya. Sik tak noto Iya. ora sujet Daduk. Daduk yang piro ae kowe. Heeh. ada lampu yang jadi saksi ya Iya. iki nglungguhi bantal ki ra apa-apa to Ora Mas apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh ya jalan Heeh. Nggo iki napa itu aja?
Yah ngono. Dan anu sih malah banter lho. Nah kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Rusak. Sik. Terokno aku, dok, terokno aku, dok, terokno aku. Wah, ngono ya aku dodokane. Dok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Urung. Ya bar gedang lho. Sik, jajal dodok ngene iringane. Wis, metu wayang loro, nek wis mandek omong-omongan. Sembarang wis bahas apa. Ya. Iki gak mau ngono tak kene susu lho ki ngom iki. Jan dadi wong penyumpeng ora iso to bar iki. Dadi penyumpeng iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Jangan sisat-sisat. Anu bar njaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sakmene ya. Anu ki HP ku anak sing telepon ya. Wes. Halo. Sapa? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Anteni aku sik. Ki mik aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. Iya. Dok. Guys. Ngapa? Anu ki media ki lho sik ta. Apa ya nek dalang kok nge-vlog lho terusan. Nek wis dalang madhep debok ki fokus konsentrasi. Ya. Dok. Ngono. Dijabut. Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus kula apa ya enek wong nanggap terus wis ngobahne wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dok. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang, wis masak dalang kok kukur lakang. Nah, omong-omongan saja. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Bune. Wedah, bune ada. Ya apik terus. Nah lemak nih. Wah. Apik. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ampun bagus cium dulu. Aku nih jane pengen ngono mong aku. Terus bahas apa? Di luar panggung bahasnya nyejel apa bahas? Di luar pementasan. Pane apakah sudah makan? Urung bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah ya kopine digrogoti Mas. Tak siapne mamse ya Pakne cium dulu. Wah, wes ya. Wes, terus mangane teko teng. Nah, terus. Ini makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Miknya cilik ya? Miknya cilik. Iki Pakne makme.
lara ya Bune. Heeh. Iki petot jane yo ngalah. Wah. Didulang no, didulang. Ya ampun. Ngono kuwi peng piye ta aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki. Ya ampun. Kurui aku jane salemu ning enek vitamine lho Bune. Ngono. Sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye neh Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya opi kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden. Kesehariane apa upamane? Upamane enek masalah wong loro ki upamane enek masalah tukaran upamane. Oh, enek masalah tukaran. Tukaran wong loro ki padu upamane. Pakne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho Bune. Ya ampun aku ki ra kene mbok apusi lho Pakne kowe iki ben bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pakne karo aku ya ampun Pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pakne atiku lara. Ora Bune, ora. Sik to tak jelasne to Bune. Atiku lara Pakne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik to kok sing nesu male wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Dah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to, Mas? Loh. Wes, wayange ya wes. Bentak cek tok mesti ora tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC mau manggil, bareng dicet centang ora jane ngono kuwi iki. Wes. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wes peserta festival selesai. Wes, kare ngenteni pengumuman. Wes. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, tak kon dalang kok. Jare kisah nyata. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wes. Remuk. Munggah nih Pak Lurah ya. Pak Lurahe namane Pak Eko. Duduk sini ya. Ayo Pak Eko. Ya. Sepotane gundul-gundul pacul. Oh ya. Pak Eko gundul-gundul. Monggo Pak Eko memberikan sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini. Yuk. Monggo Pak Eko. Bundi Pak Eko. Wow, cari jalan ya. Monggo Pak Eko. Alon-alon kemawon.
asik. Rasa